Sono Putri Prawoh ingkang minulya. Suwira bersani pasukan salah semipun saking kawula warga agung Prabu Kesanggawinan Ugi Agung Putra Buji. Ayo yang barakan para prajurit Godhong Ipang ingkang pratanding kalian Prabu Caleng Sergi. Mbok pilih kados pripun kawula saking Sasana Agung Pagilere. Aturaken sugeng dalu, sugeng pinarak, sugeng amersani ingkang sekica. Lah, semoga Ngomong menuju wonten paman pagelaran aku. Pangestu pecut Kyai Sawan Dinang Noko Madeli Pemeriksaan Kepadi Bali Beri Koro Kadang Putra. Turong Kero Kesatrio Pinayung Agung Putra Bujon. Injil saking Sasono Bisono. Kang sami wonten ing papan pagelaran agung lang boriban kadrating dening para kadang putra. Kang sami akrasa busana tata prajurit kang cinandra saking mandra cakra ben cinandra kadya kabeh Mas. Ya bos. Kesatria Pinayung Agung Putra Bujon.
Kalebyar busana niro Cinandra saking mandra wakaton cemeloro dan Cinandra kadyoder os iya iya daya sampun titi wajenipun jengkaring sang Prabu yang celeng gembel katindak Wadyabala sang Prabu celeng gembel minangka susulipun Prabu Raja Kertanagara ingkang edi kinasih tumungkul lamung idul saking Patibaya sangga langit saderengipun pagelaran kawula lanjutaken sakmenika wonten adicara kupat luar sumangga saking Bulu Kajah Adik Evan Riki Andriansah ugi keluarga kawula aturi pinarak wontenipun sasana agung pagelaran sepida malih keluarga agung Adik Evan Riki Andriansah kawula aturi pinarak rawuh wontenipun sasana pagelaran wontenipun adicara kupat luar. Iki sepeda malih panggilan kagem keluarga agung Adik Evan Riki Andriansyah ugi Romo Ibu nggih kawula aturi pinarak wontenipun sasana agung pagelaran sakmenika wonten adicara kupat luar. Iki sepeda malih panggilan kagem keluarga agung Adik Evan Riki Andriansyah tuwit Romo ugi Ibu kawula aturi pinarak wontenipun sasana agung pagelaran sakmenika wonten adicara kupat luar. Teruk teruk oh lumambak kanjeng para putra wayah jumangkaing suku kang sarwa ngati-ngati tumuju wontenipun papan adicara sasana agung sepeda malih panggilan kagem saking Bulu Kajah Adik Evan Riki Andriansah tuwit Romo ugi Ibu kawula aturi pinarak wontenipun sasana agung pagelaran sapunika wonten adicara kupat luar
Sumangga warga agung Adik Evan Riki Andriansyah sumangga aturi pinarak wontenipun Sasana Agung Pagelaran. Sumangga sepeda malih panggilan kagem Sokipul Kajah Adik Evan Riki Andriansyah sumangga kawula aturi pinarak wontenipun Sasana Agung Pagelaran. Lah yuk iya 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 pripun Bapak? Niki para kadang sutrisna puja kakung Sumawana putri para rawuh ingkang kawula dahan kinurmatan pramila ing dalu sakmenika dintenipun Kemis tanggalipun 6 November Candra kaliwu selangkung kawula turangga kesatria pinayungan dumugi Agung Putra Budaya katimbalan wontenipun Lalagdan Pakunden Sukorejo Kota Blitar niki sakmenika tasyakuran kitab ugi akikoh Adik Evan Riki Andriansyah ugi keluarga agung sakwadya balanipun bebilih wontenipun dalu sakmenika bibaripun pagelaran sakmenika keluarga agung Adik Evan Riki Andriansyah dipun paringi barokah murah sandang murah pangan dinebehna saking bala srekala bala kasar bala alus enggal-enggal sumikira ing papan dunungmu dewi-dewi. Lho niki sakmenika Agung Putra Budaya Turangga Kesatria Pinayungan keluarga agung Adik Evan Riki Andriansyah sakmenika sampun luar menyang ngersaning Gusti. Sumangga bocah cilik-cilik rodok minggir dhisik ya kercah bagus ketimbangane kena pecut lah ya. Benjing bidal kumur saking negeri iki ngalengka gong ingkang pangalaka ngospa abrole rebusan iki ranga lir surya medalira saking cwala niti ngarsa madangi kopong aning sak pucak pucuking mukir mar babak bangsu kumiraget kena soroting surya nampek mega lan gunung gunung Durunge para kadang sutrisna puja kakung swara putri para rawuh ingkang minulya durunge sakmenika gambaraken prajuritipun Prabu Raja Kelana Sewandana gambaraken prajurit kodhong ingkang cacahe 6 kanem sak kelembaran ingkang bijil saking tlatah Kudawan Tarangin
Utusanipun Prabu Raja Klana Sewandana tumuju wontenipun Kraton Kadiri saperlu ambayong Putri Kadiri. Kang jajuluk kusumaning Dyah Ayu Dewi Sangga Langit ingkang kabegal kadening Risang Prabu Caleng Srenggi ugi Risang Prabu Caleng Gebel. Mbok bilih kados punika prahipun kawula saking Sasana Agung TKB ABB. Ana mung ngaturaken sugeng dalu, sugeng pinarak, sugeng amirsani ngantos paripurnanipun pagelaran wasana. Para tantama lumaksana wagita ing jumangkah sajroning baris. Peyak, peyak, siap, siaga. Turangga Ksatria Pinayungan Agung Putra Budaya. Turangga Ksatria Pinayungan. The best dangdut Indonesia. JW Audio
Putra Budaya TKB Indonesia JB Audio terima kasih. Arupa abang
kudu lampahi abersan Yogya andiro kang para satriya lamun bisa sami anulodo satriya lima kang asma Pandhawa unggul marangi Dorakara Bratayuda Bratayuda Rama bener kadidik kurang bener Bratayuda Bratayuda sing waspada aja tindak keblinger kang kang tanpa amung seligi ramu kang dadi talange ati wos lawas anggonku nunggu seligi tarammu tansah angler
lede kali ngono rikala kodina pungkor sliramu natengen ndika tresna lahir terus TKP APB kalih sing sapi kok Ladolo. Rame nalika wonten tengahing papan pagelaran rikala semono Prabu Celeng Srenggi kang dicandhak tali gocine. Wow. Aus.
Agus salin gak TKP. Wos bejane awak mami tangan tulus mengestuke Ojo gawe wiran Bisma mara akibaten eman wong kalayu yen kongsi nemahi leno ayo losor woi haha tewu ki pangele candak lali gosine tewu teng teng losor
Laskar Kendang Jomblang Panjak Rolasano Visi. Eyang Celeng Srege, Eyang Celeng Srege, hadir, hadir, wow. Was, elu. Sekaring bawono langgeng kok wilahing sekaring bawono langgeng nyuwun ditambahing pangestu Eyang Sewu Negara, Eyang Sewu Negara, Eyang Sewu Negara, awas elu. Rambanyo lobone rosang katindaknya Eyang Celeng Sregi, Rambanyo Eyang Celeng Sregi, waspada nongger wong bagus wong bantarangin, aku ranjeluk kowe bagus ning tak goleki dedeg pangayummu yo nger Celeng Sregi.
kebebasan lindu sedina kabeh kapitu angin kumulus kadya lesus eyang celeng srenggi sejatine kang mijil bedikasan jalema ora lumrahing jalema manungsa kang ora lumrah katindak wontenipun alam donya nalika ingsun ketemu mresliramu dawa ngayu kumantelana netraku kowe tansah mesem sarta guyu milangon disak solae yerengan diikan greget ake
ngene rasane wong kayung-yung rina wengi mung tansah ngalamun gedene golku kasmaran ane ngomah ora kerasan ora eling mring kanan tiba sedan datane ka sebadan Agung putra budaya turangga kasatriya pinayung nalika ingsun ketemu mring sliramu duh wong ayu gumantelono netraku kowe tansah mesem sarta Melangon bisa solae yen gantikan greget kaki aku terasa mikirake nanging kowe kantor wis ranggape kaya ngene rasane wong kayung-yung rina wengi mung tansah ngalamun gedene gorku kasmaran ane ngomah ora kerasan ora eling mring kanan tiba sedan datare ka sebadan semu lan kuyu
esem lan Yep. guyumu fotomu ning kamarku ning atiku kaya kowe ning sedihku ngene rasane yen eling kowe tresnoku yo mung kowe tak gawa nganti selawase aku ra bakal bisa lali esem lan guyumu APB TKP Dewi Audio Yep. Jos. Oke, diucapkan selamat malam, selamat berbahagia kawasan Pakunden Sukorejo, Blitar Raya. Kami hadir dari keluarga besar Turonggo, Kesatrio Pinayungan dan juga Agung Putro Budaya. Memberikan sesuatu yang terbaik tentunya. Gangsar Regeng Gayeng bersama TKP APB musik abad panjenengan semuanya. Ayo cos, semoga cos. Kiki Kasola Dekan Ayo Wadira None na no na none sikra kendangane onen nononane kepenak onen onen kan ranyoake kan ayo ayo os ya bau antar nih cumpleng ya kancane dia balik budek tapi penak Joji sih son larang lho mbak anu geler son larang ya masih banter toh oh iya ayo iso mak geler heeh Caca iki nyuwun ngene iki tekoni nek ora ya keneng iki tak dodoki dhewe jajak ojo iki lho sosangan biasane rodok maju mbak Keki pripun radi maju nggih pedot dinto pedot kabele sik dawa bocahe langsung jeneng Ora demi isi. oh lah iya anu demi 3.000 ngene to isin barang ya to Iki mau Mbak lha iki kodame apa iki Kodame banci. iki piye kuwi? Aku iya. aku hooh dalam janji sing pundi janji nyaur utange Tapi ra dibayar-bayar ya. sampai kesel ya Sidap ora iki? Ini tadi sudah sambutan Mbak Nika ya? Sawehmu. Sudah. Sudah. Kamu belum, Deng. Kamu Oh, belum ya? Kamu dulu. Ya. Kamu disambit aja. Iya. Kancane dicepne mesti ya.
Ya piye mau acet. Oh, tapi ora apa-apa ya nek sing dicepnek ya pancen ya. Lah yo sing macem-macem. Ya. Sujune nek kenekan ya. Nyanyi ya. Kamu nyanyi ya? Loh, Iki lagune apa Cahayu? manut sing nabuh. Sak awake. Lagu ini mewakili perasaanmu, Mbak. Oh iya. Ojo bertengkar terus. Pokoknya ra kaya bengi iki ya. Dia kerja, saya juga kerja. Sing semangat. Sing semangat deh. Sadarkah kekasih kelakuan kamu sungguh sangat menyiksa aku. Padahal ku beri apa yang kau mau, tapi kau tak mengerti aku. Sakitnya hatiku dengan semua caramu. Bila kau terus begini, Ayo yang belakang nyanyi bareng-bareng. nanti ku bisa pergi. Aku mohon sayangilah diriku di dalam hidupmu, dan kamu jangan kasar-kasar lagi dengarlah. Kembali. Ayo. Aku mohon mengertilah, kita jangan bertengkar lagi. Hadapi semua dengan dingin hati, dengarlah aku, jangan hati. Gak teko iki. Oh teko. TKP. Bar iki sobok-sobok ngeri-ngeri ya. Ayo. Yo. Oh. Digoyang. Iya, Goyang Mbak Niki. Ayo. Ayo Mbak, kowe nyampe. tunjukkan Ayo keahlianmu. goyang. Sakitnya hatiku dengan semua caramu. Bila kau terus begini, nanti ku bisa pergi. Sikat Mbak Niki. Aku mohon sayangilah diriku di dalam hidupmu, dan kamu jangan kasar-kasar lagi, dengarlah aku, jangan Ayo sebelah sini nyanyi. Aku mohon mengertilah, kita bertengkar lagi. Hadapi semua dengan dingin hati, dengarlah aku, jangan hati. Krungu ora jajale? APB TKP Ayo. Goyang. JW Audio Gelgernya Indonesia. Ayo nyanyi bareng-bareng ya. Sakitnya hati Sakasa. dengan semua caramu. Bila kau terus begini, nanti ku bisa pergi. Sampai bawah. Ayo sayang. Aku mohon sayangilah diriku di dalam hidupmu, dan kamu jangan kasar-kasar lagi, dengarlah aku, jangan
nggur siji sangklir. Anu piye to maksudnya? Apa? Anu gak penak ngono lho. Gak penak biasanya nek siji ya. Heeh. Dike gayang ndok. Lah iya. Tapi Pak Seno gak gelem joget ta? Lah iya Pak Seno nek guri ae kok. Wis tak senggake kok kene. Lah wong tapi senggakane gak sampai bawah ngono kok. Iya wis engko tak jogeti bar iki. Ayo. Pokok aku jane senggane sing sogok ala keri. Aku lho. Iya. Ala sedot keri. Apa ini? Mungkin ada request dari yang di depan juga boleh. Monggo Mas Solikin. Mas Solikin request lagune napa? Sing ngene-ngene to. Monggo Pak Janan. Nah, Pak Janan ini biasanya request lagu. mulai keri-keri Ayo Pak Gotri, sir nyanyi apa ngono manut. Apa Mas? Apa? Bakong semok. banyak permintaan Bakong sekali. semok. Bakong semok. Bakong ini kan Iki lho sing di bakong semok. asik iya Kayak raku mataku dia. Ya, semangat. yo goyang bareng-bareng lagi bersama TK. Ayo goyang polo. Ayo Pak Seno. Masuk. Ayo Mas Solikin, tangannya di atas. Lah yo ngono. Digoyang bareng. Cintaku hanya kamu, cinta merah. Rinduku hanya kamu, ses, rindu hangat, hangatku. Alon. Lihat pohon pisang, bila berdua hanya sekali. Itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Hey, cukup kamu saja, Kamu saja, kamu saja saja kamu. yang di hati. Aku tetap setia, Apa setia, tetap setia. setia. Sampai mati. Yo, Cintaku hanya kamu. Cinta merah jambu. Rinduku hanya kamu. Rindu juga bareng-bareng Agung Putro Budaya. Dewi Audio. Goyang bandingan. Ayo deh. Ayo Mas Bambang, digoyang Mas Bambang. Bos. Ayo yo. Aku berdendang hanya Oh, Aku bersolek hanya untuk kamu. Untuk kamu. Dari rambutku sampai ujung, Paketot. semua itu
Salam budaya. Ayo Mbak Ika. Ayo Ki. Bisa kas, bisa kas, bisa Tarik bro. Digoyang. Yo. ladies di sesama. Tunjukkan kemampuan. Bersara. Cucoy kan ben pernah penal. Penal inu. Iya, penak tadi bojone tukang keyboard bae ya. Wah. Oh,
pas. Hey. Oh. Oh. Lo pas. Bos. Kembang terati tengah kolam kaya melu ngawe-awe nalika aku ngontepake lungamu arep nyambut gawe nalika iku tak bisike tresnaku ngenteni kowe manuk kadang kasih telak kelik kaya melu seti ora ngerti tak kangeni sok kapan anggonmu bali ora ngerti tak tresnani biyen nganti saiki tolong tangon tak enteni kowe bali saiki aku marang atiku dadi tidak apa kowe isih tresnaku sing rembaka apa bakal muspro bali saka marata apa kowe isih kaya dek semono tekamu saset lintang tiba gumabyar kaya putra raja aku rawani kandha tresna kaya rikala semono manuk kadase kelak kali kaya melu seti apa ora ngerti tak kangeni sok kapan anggonmu bali ora ngerti tak tresnani biyen nganti saiki tolong tangun tak enteni kowe bali saiki katon merati atiku dadi tidak kowe isih tresnaku sing rembaka apa bakal muspro
kaya dek semono tekamu sasat lintang tiba gumabyar kaya putra raja aku rawani kode tresno kaya parikala sepono tos TKP APB ayo ger cap bagus ngapuranan yen durung bisa nemoni was ayo mergo aku wis lali rasno ati Latala. Besok kapan aku Yup. lali Apot sanggene lekor katresnanku Bebasar gayo lintang langit sapitu senatnya rapiso nyelaki rasa hatiku aku ora bakal nglanggar pagering ayu kabeh sing tak tatur 20 tahun kepungkon urip kula senadyan hatiku hancur rindu tak sirami wangi rambut dan memuji nanging aku rasakan bisa duweni tak lilano senadyan apun batinku wis pinasti dadi garise uripku Ayo ger cap bagus manotor karo bapamu ger cap bagus. senadyan ora bisa nyelaki rasa hatiku aku ora bakal nglanggar pagering ayu abot sanggane lakon katresnaku bebasan gayo lintang langit sapitu sanadyan ora bisa nyelaki rasa hatiku aku ora bakal langgar pagering ayu setan tandur 20 tahun kepungkur urip balas senadyan hatiku hancur rindu tak sirami
Bali gar Capakos.
Non topak mengalun purba tapir purba kala riwayat priangan itu yang menanggung malang di para cinta oleh putra sanggup riang sakti wangalom itu ibunya sejati agar dapat Ayo gereja bagus di gelap malam diminta menyiapkan telaga dan perahu semalam non di timur fajar tiba sebelum waktunya sang kuryang sang putra tak menepati janjinya agar dapat Ayo gereja bagus enggal-enggal bali gereja bagus manang donopo berlari di gelap malam diminta menyiapkan telaga dan perahu semalam non di timur fajar ayo tiba sepas ayo waktunya sang kuria sang putra tak menepati janjinya TKP APP yo tak terke Bali ayo tak terke Bali garwa bagus Ade oi panas popo
Wah, cacica. Wow. Latala. Awas. Awas. Popot ayak. Yo. Yo. Popot ayak. Ayo. Terus. Iya. Oke. Weh, Monggo Mas Dayon. Rama Suseno. Ije pripun Mas Dayon? Alhamdulillah. Iki. Pripun kabare panjenengan? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Niki mangke tasik kathah adicara nggih mo. Ije Mas Dayon. Wonten Bujang Ganong. Ije. bar niki, Kasusul kadening yeah. Banteng Suro ugi rampak Singo Barong. Singo Barong. Oke, bagi para penonton nggih ampun kersawan kundur rumiyin. Sakmenika tasik kathah adegan saking TKP APB. Rama Suseno, Pripun Mas Dayon? niki sajake panjenengan kok enten wara-wara. Walah ngoten. Nggih, sumangga Nggih. Rama dipun aturke wontenipun panglipur ingkang sampun kapuri rawuh wontenipun dalu sakmenika. Nggih. Matur sembah nuwun. Nggih. Nggih, para Bapak Bakul, Ibu Bakul, nggih para penonton yang para hadir pada malam hari ini matur sembah nuwun. Pun kesupen bincang tanggal 8 TKP ugi APB badhe petas dateng Telaga. Nah, siang dalu iki soben iki adewe ning Telaga Mas Dayon. Oh nggih. Mulih Ning Telaga. ngetan ning Lalagan Telaga. Heeh, ning Nggih. Telaga bengi ya eneng, awan ya eneng. Oh ngoten. Siang dumugi dalu nggih Rama. Heeh. Engko tapi ngene Mas Dayon, Pripun? aku awane tak event dilut Oh ngoten. ning Tugu Rantai jam Nggih. 1 sampai jam 3. Oh ngoten. Lah Dilut terus kok langsung tak susul. Oh nggih. Penting panjenengan hadir ngoten kemawon mengke Nggih. rincang pun seneng rumiyin ngoten Bos. Nggih, pun kesupen nggih para penonton. Ya, malam Minggu ayo digayeng ning Telaga. Niki wis bareng-bareng ora apa-apa. Oh nggih mboten napa-napa nggih Bos. Nggih. Uri-uri budaya nggih Rama. Heeh. Oke. Sumangga para bakul lan ugi para penonton khususnya para pandemen seni jaranan kuda kepak. Iki sakmenika wau saking Rama Suseno, kawula dalah kanca TKP ugi Agung Putra Budaya keluarga besar. Ingkang badhe atur panglipur wonten